iki duet bersejarah antarane guru karo murid. Weh, gurune aku, muridé sampean. Ha iya. Jan. Ora lho, Kang. Ya. Sabab ya awake dhewe ya melu mangayu bagya kanggone pasangan Mas Respati Ardi lan Mbak Astrid ingkang wis ditentokake minangka dadi wali kota lan wakil wali kota Surakarta. Tepuk tangan. Alhamdulillah wa syukurillah ya Le. Iki dene Mas Respati lan Mbak Astrid wis kelakon dilantik. Dadi pasangan wali kota lan wakil wali kota sing nom dhewe, sing duweni kemampuan lan kabisan dhewe-dhewe, ya ta? Saengga iso nata kutha Solo iki kanthi becik lan adaptif, inovatif ngono kae. Ya. Ora ngono, Truk. Jane iki program-programe Mas Wali lan Mbak Wali, Pak Wali iki apa? Ngene, program-programe Mas Wali lan Mbak Wali iki ing antarane ya kuwi pasti sehat, pasti kerja, pasti pintar, pasti muda, pasti mendunia. Tepuk tangan kagem Pasangan program 5 pokok iki sing dadi prioritas pembangunane Kang Gareng. Waduh hebat, elok-elok. Elok tenan. Luar biasa di luar. Wah, jan hebat. Kuwi mengku werdi piye Le, Truk? Maragake gancarna, ya ta? Iki mumpung warga masyarakat Solo padha tumpek blek ana ing halaman Balai Kota Solo, ya ta? Kuwi ben padha ngerti gen ora kudet ngono kae. Kudet ki apa, Kang? Kudet ki ya kaya terus ketinggalan zaman iki lho. Kurang update. Ya, kuwi. Ya, ngene. Sing kepisan pasti sehat kuwi programe kanggo ningkatake kualitas layanan kesehatan. Contone Posyandu Plus. Kuwi ana meneh Puskesmas Plus, tegese bakal ditambahi fasilitase, pelayanane uga gratis kanggo wong ora mampu lan promosi kesehatan ning masyarakat. Uga ora lali insentif bagi kader ibu-ibu PKK yang sudah mendedikasikan diri melayani komunitas di lingkungan warga. Wedian elok-elok. Dadi iki sing jenenge plus-plus ya ora mung pos anu nggon kae nggon panti pijet plus-plus ngono kae ya. Ora kok. Kalebu Posyandu ki ya nek plus-pluse. Wah, elok tenan Le. Wah, kabeh sing ngenggoni plus kuwi mesti apike ya Le. Apike. Ya kapan-kapan kok bareng wayangan nang plus-plus ya Le. Iya, plus iki maksud plesir. Ha ya plesir dolan ya ta. Iya. Kaya ora ngerti wadamu to, Kang. Iya. Ya jan apik tenan iki. Apik. Terus pasti kerja. Pasti kerja kuwi fokusnya ning penciptaan lapangan kerja, kaya pelatihan kerja kanggo anak-anak muda cah nom. Ya. Terus modal bantuan kanggo UMKM lan nyambungke industri karo lulusan sekolah supaya ora akeh pengangguran. Programe Mas Wali iki cah-cah nom dituntut kreatif men ora ana pengangguran. Weh, ngono ya Le. Ya, UMKM dibantu. Sing arep ngedeke lan sing wis mlaku yen enek bot repote pasti dibantu. Ning ya nuwun sewu Kang Gareng. Piye Le? Awake dhewe iki sok keteletuh. Yen wis dibantu kuwi terus njagakne. Bener. Mula dengan adanya bantuan modal utawa pendampingan iki diharapkan mengko yen wis mlaku ya bisa mandiri. Aja krida lumahe ngatur asta ya Le ya. Penting kuwi, Truk. Bagong arep ngomong-ngomong kae. Lah iya. Soale saiki akeh sing lulus sekolah ning nganggur. Lah iya. Mbok menawa dengan adanya program iki bisa mengentaskan pengangguran ing wilayah Solo utamane. Ngono lho, Truk. Lah yen pasti pintar kuwi piye, Truk? Ngene. Yen pasti pintar kuwi kanggo bidang pendidikan Kang Gareng lan kuwi Bagong. Dadi sekolah-sekolah kuwi bakal di-upgrade fasilitase, beasiswa ditambah lan guru-guru entuk pelatihan rutin supaya ngajare luwih efektif. Contone wis enek Bu Guru Salsa kae. Kuwi nasional ya wis dibantu pemerintah. Ning tak harap Kutha Surakarta iki guru-gurune ya kudu kreatif.
Ya. Mulange ya kudu nganggo sarana prasarana sing luwih adaptif lan bisa ditampa marang para murid-murite. Nah, jane lah. Lah, banjur ora lali Center Knowledge ya kuwi aktivasi pusat layanan pendidikan terpadu. Banjur Pasti Muda kuwi menyediakan ruang-ruang publik kanggo anak-anak muda dan komunitas supaya berkreasi, berinovasi, memaksimalkan daerah-daerah supaya duwe ciri khas lan identitas setempat lewat pergerakan Karang Taruna, forum anak untuk menggali potensi daerah ngono kuwi. Iya. Tadi Solo iki nuwun sewu Kang Gareng, tempat-tempat publik iki pranyata mau-maune durung ana lan mbok menawa ana pun awake dhewe rikuh yen arep nganggo. Mulane saya berharap mewakili anak-anak muda Solo, Mas Wali dan Mbak Wali, gandeng fasilitasnya wis enek, ya sing arep berkesenian yen iso dibantu dalam perizinan lan persewaan. Iya. Terus aneh-aneh meneh, Le. Piye? Kuwi contone ning sanggar-sanggar Solo kuwi saiki akeh Timur kuwi gamelan wayang komplit. Nek digunakake nek ora dihidupkan lagi eman-eman. Aku tahu Kang Gareng, zamane Dharma Suta dalang remaja kuwi babat-babat mubeng ana ning 5 kecamatan menggunakan gamelan dan wayang setempat. Peniti-penitine ya kanca-kanca dhewe. Kuwi ora enek ragate kuwi malah apik. Wah, nek yen enek ragate malah do kakean cangkem. Mletho ya, Le. Mletho mulane iki dengan adanya ruang-ruang terbuka kaya Bale Kambang sing wis diresmekake lan wis apik dibangun, aku ya berharap iso dienggo ajang kreativitas para nom-noman lan iso mengadakan event-event nasional ingkang magepokan karo program Pasti Mendunia. Nah, kuwi membuat jejaring koneksivitas skala internasional. Waduh, iya. Pamrih apa ben bisa menjalankan diplomasi budaya. Iso tembus nang internasional. Internasional. Solo kuwi ya, Le ya. Piye? Solo kuwi kesenian-keseniane akeh, Kang. Mergo Solo iki kesenian lan budayane wis cukup kanggo branding kota Solo sebagai kota budaya. Budaya apa wae, baik seni tradisional maupun pengembangan wis ana kabeh ing kene. Mulane rasa gumun, ora usah bingung. Solo ki arep dikeki kaya ngopo masuk. Ya, alhamdulillah, wa syukurillah ya, Le. Mulane awake dhewe sebagai masyarakat bisane ya mung monitoring lan nyengkuyung ya ta. Sebab pemimpin kuwi uga butuh dikawal program-programe lan didukung program-programe ya ta. Yen ana lalaine ayo dielingke bareng. Ya. Aja lagi nyambut gawe terus padha dipaido. Betul. Lan aja sok duweni suudzon ya ta. Menawa Mas Wali lan Mbak Wali yen di WA urung balesi ngono kuwi mergo kuwi mau sibuk. Nah, ora mau ngurusi kowe-kowe tok ya ta. Ya. Nah, nanging ya mergo sibuke anggone ngurusi gawean lan tanggung jawabe gula wentah pemerintahan kota Solo iki, Le. Ayo bener, Kang. Aku mung warga kota Solo sing makili cah enom ki mung bisa melurun tenaga lan pikiran sak bisa-bisaku. Apa meneh aku yakin Mas Wali lan Mbak Wali piyayine longgar, gelem dijak diskusi marang berbagai elemen masyarakat. Orang ngemungake sing enom-enom ning sing sepuh uga dijaluki saran lan pertimbangan uga pendapat. Wah iya, Le, wong aku ki wong tuwa ya ta, jejere wong tuwa iso aku ya mung melu ndonga. Iya. Ya ta, dene wong tuwa ki bisane ya mung piye ta, Le? Wong Tutwuri Handayani. Tutwuri Handayani. Iya, lewat Mas Wali lan Mbak Wali uga wong tuwa kaya dene aku ngene iki uga digatekake bab kebutuhane lan apa kuwi? Lan kendala permasalahan sing ana ngisor kono kae ya ta? Iya. Bares wae tenan pendampingan saka layanan masyarakat sithik mboko sithik wis padha meningkat ya ta? Sebab Mas Wali lan Mbak Wali uga terjun langsung monitoring marang warga lho kuwi. Tidak hanya omon-omon saja. Iya. Omon-omon. Ya, mula awake dhewe kudu ga iso melu mendukung ya minimal saka sing hal-hal sing sepele wi mau. Ya, wis pokoke awake dhewe melu nyengkuyung saiki wayahe suka parisuka. Heeh. Lele, piye sadurunge anu diaturke sik sing luwih dhisik saka
sing ngrip dandang gula Sandi Asma. Pak Jinto Makruf. Lah, Mas Ya, Makruf. Mas Nah. Makruf. Ya, iki HP-e diwakilke kok, Le. Wakilke, gerong loro siji nom ya siji tuwek. Heeh. Wah, presidene 8. Ya. Ayu kabeh. Mas Sapa, Le? Hartono. Ya, karo Monggo, sapa? Karo Dimas iki tulung, Mbak anu. Dandang gula Sandi Asma. Nya, iki. Menika dandang gula Sandi Asma ingkang ngripta Mas Makruf. Nah, Mas Makruf ya wah jan nyambut gawene, Le. Ubet tenan ngurusi nggon anu wayang. Ha ya iki nganti goleke sinden nggon nguyuh barang ya digoleki. Oh, digolekke digusekke barang kok. Nah iya. Lah ya coba iki ana Sandi Asma, dandang gula Respati Ardi kalian Mbak Astrid Widayani. Ya. Kaya ngapa? Sing ngaturke sapa, Le? Truk. Sing ngaturke Mas Hartono. Ya, monggo Mas Hartono Ya. sampun dipun cepeng seratipun. Sampun. Sampun nggih. Mikir aja dicedhake Mas Mike, Mas. Nah, mike Mas. Mik. Nah, niku. Ingkang pung ingkang murwakani menika dandang gula Sandi Asma Mas Respati Ardi. Nggih, langkung rumiyin, monggo. Ya Le diclentrehke Le. Ya. RES ngono kae Le. Wong catetane sing gawa kono kok. Apa ya? Heeh, iki mau fotokopi tak kei kono. Oh, lah. Sampean genti. Oh iya. Ya. Apa ta kuwi? Iya, dados. Kuwi apa Le? Ya. Rina wengi padang cahyaning pertiwi Hari bersinar terang menerangi bumi pertiwi. Karo ngopi. Nah, terus terus amre luhur lan raharja cita-cita itu berusaha demi kemuliaan dan kejayaan. Surakarta tata tentrem Surakarta tertata dengan damai. pangesti adil makmur Harapan akan keadilan dan kemakmuran. hambangun budaya nuwe Membangun budaya yang unggul. Kuwi tegese awake dhewe supayane bisa menjadikan budaya iki dadi bentenge negarane awake dhewe utamane ning kutha Surakarta Kagaring. Ya, bener Le. Allahumma. Amin. Ah, jebles kaya almarhum ini gimana? tumraping warga praja ing Sudarma luhur Terus arti dadi tulodo ya rahayu raharja panggawe prestasi terus dimensaya ngrembaka Lanjut, yo Dimas, yo Le, ketokno kemampuan Le. Sandi Asma Respati Ardi. mau saiki Astrid Widayani. Heeh. Ayo Le. angkasa biar sumunar ing ratri S Surakarta kumilang raharja T tumurase penggali R rahayu songkinayo I ibu kang
tansah tuhunga bekti den ikhlas mrih raharja widaya ing luhur amrih pinaring nugraha natasti dedasar dharma mring Gusti pungkasan ing sedya ngesti tibake apa le pepeling karo Pak Danom karo nyambut Mas Wawin Trawang karo Mbah Kunjuk Mbah Hanom Mbah Hanom sing nyanyi para waranggono kabeh berdiri yo berdiri semuanya ya kejaba Bude Jriteng nah guru kungfune ampun ya yo totos diiramake dangdut cara Semarangan Mas Dewa ya yo yo kepengen orang keluar kepengen yuk bener ke kepengen ya
kanggo pesinden ora cakepan iki ora kepareng ning kepengin mungkin ndak diperut anu karo Simbah. Nah, dukani Mbah Anom. Pak Dianom. Nggih. Ya, kepengin munggah swarga kudu nindakake sing becik-becik ya Le, Mas. Becik ketitik. Allah rupane kanca-kanca. Mulai ya Caya, mulai ya. Mulai ya. Kek disapa sik ke. Enek Semrawang. Trio Semrawang. Semrawangi lah anu. Semarawut. Piye, Mak Bawin? Nggih, Mas Dalang, Mas. Wah, Mas Dalang ya sing diceluk dalange metu dalange ngono iki berarti. Celukan sisi-sisi to. Nek iki ketok bagus wayange timbang asline. Ning ra iso nggawa cewek sing asline. Aduh. Ya, Wilson dalu Mbak Rima. Sugeng dalu. Rodok rono. Wong wedok kok le mundar-mundur kuwi. Ngapunten lho, Pak. Wah, Mbak. Iki anu Rima jarian to iki? Jarian Ora. Dodo. Katokan. Aku jarian wis bedal tekan ngendi-endi tontonan lho. Jari nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Nggih. Wilson dalu Mas Mamang. Wilujeng dalu Mas Dalang. Wilson dalu Mas Tetra Mizu. Kuwi Super Tetra. Nggih, Bos. Ya, wah. Dalu. Akhirnya kita bisa bertemu lagi. Alhamdulillah. Terakhir awake dhewe sareng karo almarhum Babe Sleng ning kraton. Saiki dilanjutke karo gantine ya karo leluhurku Mas Jatmiko barang. Nggih. Kok leluhur ki lho. Kan sing luwih tuwa. Wah iki malah Pepunden Le. Oh, pepunden. Kang Jatmiko, mbok madhep rene. Iki sing ganteni ya padha-padha putrane. Anake Babe Sleng. Ya pelinge babe kae piye Le? Lah iya, mau nyatane. Lah Aku yo. wiwit cilik iki ya sing ngithik-ithik ya mau babene karo Simbok, Mbok Lindri. Lah kok itik-itik apa, Bang? Bang? Bareng wis gedhe terus ngidik-ngidik liyane. Aku ora diithik-ithik nek aku kok. Lah ngopo? Didulek. Kowe ngono senengane kaya ngono ki. Nuwun sewu nggih, ampun dirungokke. Lampune tolong dihidupkan niki panitia. Lah iki wis urip jane. Lampu ini atas. Kang Amar, Pripun, kowe nek Mbak? kulingane saka BI apa? BI ayo, BI iki mau ya kuwi program KRIS. Ya toh. Oke. KRIS kuwi standar kode QR nasional sing memudahkan pembayaran digital. Dadi awake dhewe karo Piye? Bank BI wis dimudahkan bayar saiki ora perlu nganggo duit tunai. Ngono Nek Le. iso nganggo KRIS. KRIS Kuwi gitu? di-scan kodene. Sing jegok ki. Berarti angsal ngagem kris. Kris. Mbok kula nyampil krisin jenengan kangge bayar. Sing kok diselipke niku Ngawur, lho. nek kowe kuwi ngawur. Ora kok ngono kuwi. Jare iso nganggo keris yen bayar. Nek bayar nganggo keris kae, isone nganggo brakot. Oh. Kuwi lah. Sing gowongmu kuwi. Nek kowe kulinamu. Sing ketutke kowe nek mlungunge lho. Gaweanmu. Bali mulih. Kowe berat. Kuwi Kuwi lah kowe. aku to. Lali. Sing genah KRIS ki luwih gampang, luwih mudah Ah, to. iya. Awake dhewe apa ora nggawa duit iso dimudahkan dengan HP. Lah nggih. HP kuwi ya dienggo sing apik-apik. Ora aku Kang koyo Gareng rungokno Kang Gareng. Aku wis ngadep mulon kok Le. Ngadep ulon pindah laptop. Lah iya. Ya. ora melu-melu. Yen wis dienggo krise, kuwi ya pemanfaatane awake dhewe bisa ya kuwi perlindungan konsumen. Sing genah aja nganti data-datane awake dhewe iki disebarluaskan. Leres. Terus aja nganti buka file-file sing sekirane ora mutu, ora penting. Kaya to. Kaya to Contone Le. .stream ngono kuwi ora oleh dibuka. Aku mbok delok, tak buka. Terus ning Twitter ngono kuwi ora oleh dibuka. Eh. Utawa ning WA Kuwi mama karo Tera nek Bawin ra mungkin. Aku percaya. Mungkin aku wong halus. Aku ngerti kowe kok. Bukaanmu beda. Ora aku ora bakal ngono-ngono kuwi ora bakal. Ojo padha-padha mama karo Tera. Ora aku ajar-ajarane Kang Gareng kuwi sing tak buka babagan olahraga kok. Apa? Sing olahraga numpak sepeda lho XNXX kuwi. Oh ya bener wong dalange Numpak jenenge sepeda. PDX. Jare kowe. Nek iki apa? BMX, kuwi BMX. Sekono cah. Pripun? Kula tak nderek mawon kali anu Pak Jatmiko. Nggih. Ayang. Kulino. Ning ya nun sewu kok dhisik anggar ning radio Sleng iki jaman make isih perawan iki ya sing prawani ya lek jati kok. Napa Apa nggih? ya to? Lambemu kuwi lho Le. Piye to? Kowe iki aja banter-banter. Ndak konangan bunda. Ya Wong ampun. sampean ki ora sah primpen iki wis do cerita dhewe. Ngono to, Kang Jatmiko. Sapa? Karo Bawin ngono to. Apa aku iki Pak Joko Sutrisno pengen yo an. Karo sapa?
anu dolan karo kowe. Ya nek dolan ra masalah. Kok aja kaya hal-hal ngono kuwi ki aja di anu to, aja Piye? diumbar-umbar to. Sing biyen-biyen saiki. Oh ngono ya wis Lamben-lamben. Biyen ngono ya to. Heeh, saiki? Saiki diluwihi. Kemalan. Bocah kaya ngono. Uga matur nuwun karo pihak-pihak sing disupport nggih, Mbak. Mbak Nggih. Rima, Mas Terawang, saka Nggih. Bang BI, Bang Jateng, Bang Nggih. DCB, lan para OJK. donatur-donatur. Sing ora iso Ora iso disebutke. disebutke, Wis, kabeh. termasuk Oh, iya. Mama Cantik, Bunda Cantik, kuwi Oh. bestine almarhum Babis Leng. Oh, J. Bunda Titik. Cantik ya wis pokoke ora kena disebutke. Oh, Ya iya. bae ora kersa. Sebutke. Oh ya Bunda cantik. Bunda Apa- Cantik. Apa sing foto karo awake dhewe? Oh iya no. Ya. Ya, Bunda cantik. Bunda Matur Cantik. nuwun. Ya, sing genah awake dhewe iki pokoke seneng-seneng. Nggih. Wis ora usah kakean rembuk program utawa apa, Mas Respati kita percayakan dan Mbak Wawali. Yes. Insya Allah amanah. Amin. Dicolke wae lek nyambut gawe dhewe. Nggih. Iya ta? Nah, awake dhewe kari ngawal. Ngawal. Nek kontalisir saka bebener awake dhewe lagi memberi peringatan ngono. Lah kalau kan sampun dipun anuke panjenengan. Anu Atur ke ki. ngene. Anune sapa? Kok Diomongke anu-anu. iki lho program-programe mau Sing lho. jelas ngomongan ora teteh ngono. Iki Rima iji eling ora program-program yang disampaikan Mas Dalang karo Kang Gareng mau. Ya apal no kono. 5 programnya. Pasti pintar, Ya. pasti sehat, Heeh. pasti kuat. Kok iso tekan kono sih? Kan pasti Lagi mau goro-goro Kang Amar muni mau kan kudu kuat. Oh Lek iya. jam iku jam musik. Pasti pintar, pasti sehat. Terus. Terus apa Pasti kerja. Wis tak buka kok. Pasti muda, pasti lho. mendunia. Aku ya iso. Iya. Kali. Anu no sewu gendere digriming sanes pengajian iki. Kok malah mangan sing ngono. Le, kuwi iki mbahmu le. Ah nek kene ora enek mbah, ora enek sedulur. Oh ngono. Ya nak ya le, iki anak kres le, suduken. Yo, Mbak Rima. Dalam. Sampeyan ning kene kon suka pari suka. Aku mau kon debus mau. Loh, Coba tontonan jarian kok wis kaya ngene iki mencelatkan ngendi-ngendi. Ora tau apa-apa. gelungan kon gelungan. Ki mau maju ngarep lho gelungane. Sampeyan iki didandani apa-apa patut, dikerudungi patut, dandan penyanyi Lorenzanan ya patut. Patut. Gelungan ya kaya Ya patut. mami-mami ya ta. Mami Jawi. Mamimu Mami kok Jawi. Lah iki anak Budaya buahku sak patut, menake yo. Ya. Iki ana pamundutan, Mbak. Napa? Jambu alas. Jambu alas Saka kulite. panitia-panitia Pak Joko, Oh nggih. Mas Tova, Pak Aji, Nggih. Mas Pak Joko. Arjun, Nggih. karo Mas Brian Pandit. Nggih nyuwun pangapunten Pak Joko, Mas Aji, Mas Tovan. Niki Pripun? nyuwun pangapunten Mas Wawin Laura niki mang lebetke grup melih. Nggih. Soale kala wingi niku ndudul link sing kados kala wau, WA niki pun blokir. Ngaten. Iki apresiasi penonton wayang ternyata masih ada di Kota Surakarta. Tepuk tangan. Luar Yes, biasa. Matur sembah nuwun. Ini Mbah Neo sesasi pisan wayangan balik kota ngono kuwi tak kira kurup. Ora masalah. Cocok, Mas. Cocok kuwi. Cocok kaya sing gandanai wae. Sing bayar sapa? Insyaallah iso nggih Mas nggih. Nggih. Yo, Mbak Rima jambu alas nggih, Mbak. Nggih. Iki ya tak aturke karo anu le. Sinten? Ya Iki tak mau aturke wis karo kesel ning kono joget Pak lah. Purnomo. Pak Purnomo. Belakang terminal depan. Oh nggih. Karo Wah, wonten penginapan Lentera Hati. lagi sampeyan. Iki langganane sapa le? Sampeyan iki. Karo Mbah Limbuk Jumain Martono iki ya pandemen suara sleng. Lah kuwi monitorku ki le. Lah iya, sampe dhisik sing siaran to. Iya. Aku dhisik jenenge Bimo Kunting. Waduh. Wah, kuwi jenengan to. Kok elok men to, Bimo Bapak? Buntel. Bimo Aku apa? siaran to keturun parani Bunda Gajul aku. Siaran apa turu? Wis sampeyan iki ya sapenake tenan to. Iya. Mula ya nun sewu aku ning kene iki karo temu kangen karo sampeyan. Kandhani. Sampeyan dhisik sing ngajari aku, saiki sampeyan tak ajar geni. Sedulur loro akur. Niki pangapunten niki Nggih. pernahe pripun kok ajar-ajaran. Pernah niku tunggal simbah benten Simbah. wareng. Oh, wah. Mboten ngeten niki gen mboten bingung nggih. Mas Dalang Zad Miko niku. Apaanmu kok le diluweh-luwehke kaya Loh, Bapak lambene. sing nganggo zat ngono to le. Kan Mas Zad Miko niku kan terinspirasi dari Za bahasa Arab Zakar. Artinya besar nih le. Tekan Kok dinding direto kok le. tenan Mas Dalang Ojo Zad ngono kuwi. Miko. Lah terus miko Artinya besar nih le ya. Nggih, kan gede dhuwur. Delok Mas wah
Mikone apa? Iki senengane kok tekan nggon kuwi terus. Lah Aku iya. mau delok takon ngadeg lho. Mas Jan Miko niku putrane Pak Diano. Jih. Niku rak Terus. rayine almarhum masipun almarhum Babi Slek. Delalah jaman nem-nemane sing momong kula wit cilik niku nggih Mas Jan Miko. Oh, ngoten pernah ngoten. Kakak barang Berarti pandit kuwi. iki Kakang Kawa Adi. Adi gelut. Lah kowe jare tunggale. Adi guru. Aku tunggal tapi ra diakoni kok. Ya ora diakoni wong kowe lahirmu ki di luar kandungan. Ceprot lho. Heeh. Ora aku ceprot. Ora. Lah wong awake dhewe Iki ngapunten, Ha, ha. kala ben Abah Nom punika kan griyanipun dalemipun ngajenge kan wonten got. Wonten kaleng gedhe. Lah ku ana tikus werok. Oh, pas Lah kuwi. kuwi pas Babe Anom kuwi ngunjuk kopi disiram. Neng nggon gote. Got-gote ki mau lah tikuse dadi iki. Oh. Yen Wawin niki ceritane enten berarti melih. aku Pripun god melih? ya. Nggih, Pak Dianom kalih Babe niku rak saweg pijetan. Nggih. Ngarepe niku enten tong sampah, enten ndok lenggarangan. Ki mau jare aku Nggih, Wawin. god. Wawin Saiki niku tong sampah. Nggih, Wawin niku tong sampah. Oh, ya wis, Enten kok. ndok lenggarangan. Terus? Diang remi jago metune Wawin. Mula iso lanang iso Sing wedok. ngremi apa-apa ki mesti babon. Lah kok aku dikremi. Lah kowe kan yo kowe babon. Lah aku ngerti kowe mbiyen ki asli telek cecak. Lah kok Kowe iso? telek tikus. Lah kok iso? Ngerti. Delakan ki lho. Heeh. Raine karo gulune. Piye? Gulune ireng. Raine ireng. putih. Oh, lah kowe iki gulumu ra ketok ngantian. Lah apa? Lekak ngono kuwi. Yo jambalas, jambalas. Iya. Yo. Ora nyanyi-nyanyi. Yo. Yo, Yo Yo nyanyi kabeh yo. gua favorit yo. Yo. Iki mau duwite karo Putrane Mas Anom. Ah, anem sapa? Anom Amar Pradopo. Oh, Iya. loro rabi. Iki enek bocah iki wis pinter nari cakilan lho. Wis. Ki sapa iki jenenge? Ditakoni Jenengmu sapa, jenenge Le? Anggit. Oh! Sing bedhog tibake Anggit Laras Prabowo. Anggit, Le. Umur pira cah bagus? Anggit iki jeblos ndek anak ta, Le? 8 19 tahun. tahun. Berapa? 8 tahun. Oh, 8 tahun. Wolong SD, SD. 8 tahun kok kaya wis 17 tahun toh Le. Oh, Sampeyan iki apa ora Iki kok iso nari cakilan kuwi Iso. belajar dari mana? Lihat HP. Lihat. Lihat apa? Iki berarti menggunakan sosial media dan gadget kuwi apik. Nah. Go nonton nari babangan sakit. Aja kaya mau. Sing positif-positif. Heeh. Oh ya Le ya. Liyane cakilan apa Apa isone? nih? Nari apa? Nari rabi. Aja. Kuwi gur gedek. Nyanyi soy. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Lintang Asmoro. Wih, tangan sporo. Wes. Lain-lain. Cah cilik Nggih, kok. Anggit. Cah Iya, cilik Anggit, iku no. dene lagi ora ngono-ngono kuwi. Marima. Ora. Wawin Tera, Apa? iki mau si Anggit kok joget cakilan kok begagah ngene iki ngopo? Ya memang wis ngono. Ora. Pakeme ngono. Soale kowe ngerti? Ora ngerti. Ora nganggo jeruan dadi yen ngene pliket. Ora ya. Mulane begagah. Lah kok aku begagah. Iki mau pas joget cakilan. Dhek mubeng-mubeng ngene. Oh, tangane. Kleru. Natap gase dhewe. Ora iki kok aku dadi lanang mbak dadi wedok to. Lah Ya, ngopo? Dek nek Kok nari iki ketok kok lho. anu rada adoh Sik, ngono ya. Rada mundur Kok yen sithik. ngelak mik mbak iki ya. Aja expired keracunan kok malah bocah iki malah. Slambemu. Ki Mas Trio wek-wek. Nggih. Ngaturke panuwun. Nglawan Nggih. kadang-kadang panitia ugi. Diaturke ketua panitia ngaturke panuwun karo kepanjenengane Bapak Joko Trisno. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Joko Sutrisno. Ajeng Mas Aji. Nggih. Sing Haji. tandang gawene ya wah jan hebat satset. Luar biasa di grup WA Bon. itu tidak pernah Joko Mondi, berhenti. Pak Joko golek Lah ngono. iya. Nggih, nggih. Terus Ibu pasukane mak-mak wi. Nggih, Pas, matur Pak. nuwun. Pas Mak pundi pas Mak? Oh, nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih, pokoknya semangat terus. Ojo kendo. Aja kendo. Terus wonten meleh Mas Mustofa pundi wau asmane. Oh iya, Ustate. Mustafa. Ustate mau. Pak Mustofa apa pundi nggih? Nika ta mriko. Iki ditanjake le, sanjake Sanjake sidene. Ya, Loro-loro ya le ya. Oh, telu-teluwe oleh kok. Telu-telu le. Telu oleh. Ya ayo, nudinya le. Aku gandhe wong tua ya mau melu wae. Alah, Sing enom sampeyan gayane. Sing takoni sidene sinten mawon, Om. Ah, Iki. Oh, iya, Nggih pun iki, Om. Wah, kok ya padha to le senengane. Lah sing ngajari lho sapa sampeyan iki? Konangan. Ya ditanjake Mbak Yovika, Mbak Hana karo
Mbak Neha. Ditepungke kayak Mbak Yovika sing sisih. Ngendi nek kono Oh iki lho. iki tak kenal maka tak sayang. Tak Jadi, sayang, maka tak sayang terus maka tak cinta. Iki Mbak Yovika ya alhamdulillah wis pedhot karo Yange. Alah. Iki kok enek lambe turah metu. Nggih. Pirase pedhot dicemitani melih. ngono sing ngincim. Wah, aku sing enom ngono. Wong ora enom ya tetep diayahi kok. Ya sing meneng awake. Ya Vita. Aku ki bocor kok gara-gara sampean iki, Le. Terus Sapa? di kuwi sapa Sinten kuwi? melih? Ketok Mbak Bro. Neha. Neha. Neha iki ya pedhot. Ora, nek iki saya butuh iki. Oh, tak kira ya pedhot. Iki ketok ya dirik-irik iki, Le. Sinten? Karo sing ngedrame lho, Le. Oh. Endi sing ngedram? Karo dalange anu Karanganyar. Dalange Sinten TikTok. melih? Ana neh. Sinten melih kan? Sampinge. Si terus Terus dilanjut. iki Dik Hana saka Wonogiri. Oh, Dehana. Iki kabeh isih isih perawan kabeh. Iki napa putrane Mas Widodo? Mas Widodo Wilis. Widodo Wilis jalan saking Ya biyen Wonogiri. cilik to Win. Bayeke mbiyen sing gendong aku. Oh lah iya. Sing ngadusi, sing ngadusi. Lho sing adusi ya aku. Lah iya. Sing nyawiki ya aku. Ngomong padha wedoke kan. Lah iya to padha wedoke. Rumasane aku lanang kok wedok. Mas Wawin ki anggere kamar mandi Kak. Jogete piye, Pak? Anggere nyanyi ya. Anggere ning dhuwur kita seneng kaya. Seneng banget aja. Bareng midok. Miduk ngono ketoke aku wah biyen aku rumah aku nek gelungan iku wedok. Iya no wedok. Mripatku wedok. Blalak-blalak. Lambeku Oh, wedok. irungku. Guluku wedok. Ning aku nek gelon iki nek pas adus ngoco. Lah kok iso Win? Piye nek ngoco piye? Ada teman kita. Lanjut, bar niku Mbak sinten? Sik iki rak rada apa iki? Uni, Mbak Suryane. Oh, Uni. Uni. Iki ndek iki yo melu mubeng-mubeng. Wah, elok iki. Iki Ayo. Iki ya pas mak tenan iki. Iki ya pedot. Kowe wis pedhot to? Iki urung. Iki Wis Nih, ping piro ngono lho malah. Piye? iki wis ping pira kowe? Iki wis tau. Peng loro. Dek ben ketemu kan kowe jare pedhot. Peng loro. Gandeng bener wis pedhot meneh. Iya. Iki pedhot meneh? Ora. Oh, tak kira pedhot Tak meneh. wet-wet wong penak kok. Loro apa ping telu? Loro ya, Win. Lah sing sisi kae Ora. sing mbok untal kae. Ora diitung. Ndok. Yo, Mbak Neha, Mbak Hana karo Mbak Yovika ngadeg dikei seragenan. Yo. Kei tembang kangen nggo nambani kangene. Cocok iki. Wayangan ana ning balik kota. Ya Le. Iki diaturke atur-atur Le. Sapa Le? Sing kira-kira mlebu ning WA-mu Le. Nah. Kula mboten sing mlebu ning kula sing lebokne niki. Wes, Maksude Ya. sing salam-salam niku enek warga saka Traharjo Darsono. Ya. Bude-bude kabeh. Bule-bule. Ya. Ya. Kabeh disalami pokoke. ayu-ayune. Yoga Pak Dejon wonten Sagi Cokro. Nggih matur nuwun Pak Dejon. Nggih. Karo kadang-kadang ku kabeh wae organisasi nang Solo. Nggih, Ana leres. les bumi ning Dharma Suta. Nggih. Mas Warsito ngaran nggih. Pak Warsito ngaran. Nggih. Terus si Avandi Jolali. Oh iya Mas Afan, Prabu ning ndi Prabu? Prabu ndi enek to? Nah kuwi. Prabu dalang cilik. Iya. Arep melu festival. Kapan Le? Insya Allah, mbuh lali Juni napa Juli? Kalih woro-woro, insya Allah mengki Juni. Nggih. Malam Juni. Jumat Kliwon yen mboten keliru tanggal 26. 26 Juni. Juni mengki kula insya Allah mayang. Nang ndi Le? Ten Taman Budaya. TBS ngendi Le? TBS Solo. Solo. Ya. Monggo